Oh Kang, dina kiye arep bahas topokan apa? Oh itu. Ini bijone lagi manten bing ya bahas apa? Tapi kaya gitu bingung-bingung yang apa ya? Mun biasa dewek topokan iku ya. Yo ki cerita so paham nyong baya. Ya kan terserah Rika ngono. Cerita apa? Cerita Raden Sumantri. Raden Sumantri. Iya, Raden Sumantri. Raden Sumantri kuwi Raden wong bagus, duwe tunggal, Sukrasana, tapi wujude ala iku. Bocah kang ngadi loro, Sumantri karo Sukrasana. Kuwi anake Begawan Jamadagni. Nek ora salah kuwi. Oh iya. Lah kuwi Sumantri. Ceritane kepriye ceritane? Wah, Raden Sumantri kuwi sowan maring negara Maespati nanggone Prabu Arjuna Sasra. Jane masih mandan tunggal wis Sumantri karo ramane Sumantri karo ramane Arjuna Sasra ki kayane masih mandan tunggal iki. Iya. Terus wah, Sumantri ki sowan maring gone krajane Prabu Arjuna Sasra. Lah sowan kuwi arep ngabdi kaya kuwi. Tapi nyimpakna adine Sukrasana kuwi. Sukrasana kan kejeng kepengin melu boy. Kepengin melu Sumantri maring kerajaan Maespati. Tapi ora oleh. Itu simpakna nang Sumantri. Si Sumantri singkat cerita duwe jaluk pitulungan nang Prabu Arjuna Sasra. Pikun nglamar maring negara Magadha apa pokoknya ora salah. Terus Sumantri perang karo ratu-ratu sing padha bayang lamar. Akhir Sumantri singkat ceritane ki gugur banjur durip namani nang Sukrasana. Dene Sukrasana sakti, yo sakti teng uripna kakange dewek. Wah, singkat cerita Sumantri teng boyong putri maring negara Maespati. Bojo nang Arjuna Sasra. Banjur Arjuna Sasra akhirnya ngangkat Sumantri dadi patih. Jenenge Patih Suwanda ya kuwi. Oh, kaya kuwe. Gantane cerita kuwi gugure Sumantri ya
ana ratu saka negara Lengka, ya kuwi Prabu Dasamuka sing kepengin bojone Arjuna Sasra. Lha kuwi Dewi sing mangko deboyong nang Sumantri kuwi. Sedurunge Sumantri dadi patih, kuwi adine sing jenenge Sukrasana kuwi mati. Matine jane ora sengaja nang Sumantri. Mikine ngomong-ngomong medeni tok, akhirnya nunjuk temenan. Tapi matine Sukrasana kuwi Sukmane lunga karo ngomong, "Kakang nganti besok nang anggarane ratu saka Ngalengka teka ngene, aku arep bebarengan nyawamu kaya kuwi." Alah, kaya kuwi? Iya. Loh, singkat ceritane kuwi Dasamuka teka kepengin boyong tur kesuk juga tapane Prabu Arjuna Sasra kuwi marekna banjir tekan Ngalengka. Bisane banjir tekan Ngalengka, Prabu Arjuna Sasra nek lagi tapa kuwi turu nang tengah-tengah segara dadi buta. Lha ki banyune ngombake tekan Ngalengka dadi banjir. Dasamuka ngluruk goleki ndi sing sebab banjir kena ngapa. Jebule buta lagi turu nang kuwi lah. Akhirnya dimerna perangnya rame yang jenenge lakon Bedahe Maespati. Lah wis Sumantri ki tanding karo Prabu Dasamuka. Singkat cerita, perang tanding Dasamuka jane wis kalah kuwi nang Sumantri. Dilalah kepengin minum, dilalah ana sumur tua nang negara kuwi, taman Maespati kuwi. Minum banyu sumur. Lha kuwi siunge Dasamuka ki kedunungan sukmane Sukrasana kuwi mau. Akhire bar Dasamuka sing minum ki langsung mikine lemes pules. Wis langsung bayune tenagane tayang nandingi Sumantri maning. Akhirnya Sumantri tercakot nang Dasamuka. Lah kuwi akhirnya gugur kuwi. Oh kayak kowe nek kowe lakon yo kuwi lakon Bedahe Maespati kuwi. Ngomong-ngomong ki wis durasine semanten suwe. Yo ngesuk maning sejen cerita maning ya. Rita. Ya terserah Rika ngono kan. Ya wis pamit langsung. Yo. Ngesuk maning sedulur ceritane ya. Bukan salah lupute yo, udah ngapurani ngono. Manusia biasa kaya kuwi. Yo wis. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.